Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita suyo saking kelompok gangsal. Nami kula Muhammad Naufal Rizky Ramadan, absen 24. Nami kula Tugas Saputra sami absen 11. Nami kula Nabila Kania saking absen 22. Nami kula Valencia Nasalita saking absen 34. Nami kula Aulia Abina saking nomor 1. Ngoko lugu. Ngoko lugu iku ragam basa paling dasar. Ya menika sering digunakake kanggo kanca-kanca akrab, kanca-kanca ketel, adik-adik lan cah-cah cilik. Contohe kowe mau lunga menyang endi? Sing keloro, Rama alus. Rama alus iku ragam basa ingkang sopan. Nah, tutur katanipun biasane campuran basa krama lugu lan basa krama biasa. Nah, basa krama alus iku biasane digunakake kanggo wong sing luwih tuwa, wong sing duwe jabatan luwih dhuwur utawa wong sing durung kenal. Contohe panjenengan mau datang tidak pundi? Sing ketelu, krama lugu. Krama lugu iku yaiku krama sing sopan. Nah, krama sopan iku yaiku krama sing biasane dienggo marang wong tuwa utawa kanca-kanca sing wis kenal tapi pengen sing sopan. Contohe sampean mau bisa ketemu budi. Sing kepapat utawa sing terakhir yaiku ngoko alus. Ngoko alus iku ragam basa ingkang campuran antara krama lan ngoko. Biasane digunakake kanggo wong sing akrab utawa wong sing durung akrab tapi pengen sing luwih sopan. Contohe Sampean arep tindak pundi?